kita warga seni jadilan obrek kreasi keparingan asma Buddha lestari budaya ngaturaken sugeng pinake rahayu lir ing sambi kala amangeyuwana mugi pinayungan priyang maha agung kersa paring pasugiyuwana kuda lestari budaya saking sorogaten tanah mulya kita warga seni jadilan obrek kreasi keparingan asma Buddha lestari budaya ngaturaken sugeng pinake rahayu lir ing sambi kala amangeyuwana mugi pinayungan priyang maha agung kersa paring pasugiyuwana kuda lestari budaya saking sorogaten tanah mulya Berjai. Woi, ya. Padang bulan, padange kaya rina, bulan sing awe-awe, padang bulan, padange kaya rina, bulan sing awe-awe, elingake aja turu sore kene tak critane kanggo sebo mengko sore kene tak critane kanggo sebo mengko sore lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal keton burine lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal keton burine wong tuwa loro kondur ing rasa pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan iwak bandeng iwake papat percuma ganteng ora kelem salat iwahiyu cacahe papat percuma ayu ra tau salat
Jumangka ing ayudha nengge para tamtama asigra rampak anglaring baris angayai darmane satriya ya oh ha oh ya ya oh ha oh ya ya oh ha oh ya ya oh ya yo ya yo Rika cukat trengginas trampil reh kridaneng sanjata pantes kinar ya tulodo anangih para satriya ha oh ha oh yo ha oh ha oh yo ha oh ha oh yo ha oh ya yo ya yo jumangka ing ayudha nengge para tamtama asigra rampak anglaring baris angayai darmane satriya ya oh ha oh yo ya oh ha oh yo ya oh ha oh yo ya oh ya yo ya yo Rika cukat trengginas trampil reh kridaning sanjata pantes kinar ya tulodo anangih para satriya ha oh yo ha oh yo ha oh yo ha oh ya yo yo hey ya hey ya lore lore olane sawa ada secile abotote dawa yanda lire sing kira-kira asing delire ora romangsa ijo ijo kembang kembang lagi urip aja namung guyon asoyen agaton burine anak duratelo aneng pinggir kali kali seres milih sawah pamit lunga kok ora bali-bali jebul rapi atangga sebelah
alo alo ose iki lo mas jadi latih lo alo ose kuda lestari budaya wa oh ya oh ya alo ose iki lo de jadi latih alo ose kuda lestari budaya oh ya oh ya oi ya oh ya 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 la atur posisi
sa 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 oi Anake wong tani omahe ning pinggir kali kanca wira-wiri golek senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong Jawa nonton kesenian kita aja lirak-lirik muda kakean dosa anake wong Jawa kudu lestari budaya Anake wong tani omahe ning pinggir kali kanca wira-wiri golek senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali anake wong Jawa nonton kesenian kita aja lirak-lirik muda kakean dosa anake wong Jawa kudu lestari budaya bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Salat yang wajib 5 waktu, kerjakan dengan sungguh-sungguh, takkan lalai dan ingat selalu untuk ingat Allah Tuhan kau. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam untuk ingat pada nikmat Tuhan. Salatnya wajib 5 waktu, kerjakan dengan sungguh-sungguh, takkan lalai dan ingat selalu untuk ingat Allah Tuhan. Pujaan tadi impian pemuda pujaan tadi hayalan jor kelingan neng pripate jor kelingan neng eseme pemuda pujaan tadi rebutan pemuda pujaan semanis matu pemuda pujaan manis kemuyu aduh kelingan ning matane aduh kelingan oh pemuda pujaan dadi bayangkan yo kudu lestari budaya oke wah yes yes weh wait, yes. Oh, yes.
Jaranan jaranan jarane jaranan teji jaranan jaranan jarane jaranan teji sing numpak mas kabeh sing ireng para mantri jrek nong trem turun turung ketepuk ketepuk kerinjing ketepuk jedar jaranan jarane jaranan teji jaranan jaranan jarane jaranan teji sing numpak ndara bei sing ireng para mantri jek nong jek kung asrek atur rata lurung ketepuk kerinjing aprok ketepuk jedar tarik kuda lumping tarik kuda lumping yang elok tarik kuda lumping yang asik kuda lestari budaya cara gaten dana mulya kuda lestari budaya nanggulan kulan praga mari mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua, melihat kesenian kita kuda lestari budaya, melihat kesenian kita kuda lestari budaya. Waru doyong emas doyong nang pinggir kali ayu moblong saiki ne ana mati tuku karo langsep kangen aku wis mancep ya Waru doyong emas doyong ning pinggir kali ayo kinclong kowe tansah taeten panang lawe kloso apa ira kowe aku
nyong kinclong kowe tanah sak tak enteni tahu kupat aku nggone mrico aku wis sekarat kowe pijer endong kowe Yo. kowe yo Yo. Waru doyong mas doyong doyong kaki jomong banyak ngomong sing penting tandan gawe sama-sama bareng-bareng tanpa nyamat pasti gayeng Lelelelo. Woi. Yo. Oh ya. Oh ya. Woi. Yo. Awas, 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 awas. Boleh. Doyong emas doyong anak pinggir kali jompong pinter omong sing becik bisa nyuntut tuku cangkir sak tutupe ayo mikir nasib bangsa ya ya Yo, yo, waru doyong mas, doyong ning pinggir kali. Ayo gotong royong bangun negeri iki. 5, 6, 8 saka urip tentrem lan raharja. Yo. Yes. Wiki wiki. Yes. Yes. Goyang ini. Ya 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 ơi. Ya. Goyang ini Mas Alif. Aroma manis, aroma manis, aroma manis, kulane Jawa, rawane remanis, rawane remanis, ireng manis duwe sapa, ireng areng manis, ireng manis, ireng manis, lambene apa, rawane ireng manis, rawane ireng manis.
Yo, ayah. Oi. Terus. Ara. Wes. Ling eling sira manungsa jalur estri sepuh lan muda sedaya padha elinga kapan napa Timbalane Kang Maha Suci gelem ra gelem bakale mati ati sandangi lawon putih yen wis budal rai samule adito bagai kereta Jawa roda papat rupa manungsa ade cucuk mlebu guwa ora bantalan ora kelasa tonggo-tonggo padha marah padha ngucapke bela sungkawa muga-muga kang ditinggalno bisa ikhlas bisa narima ya Allah. Woi, yo. Hati-hati dulur. iya Nah. Demite tekan kene demite. Aduh, Dek. Demite tekan kene demite. wong wis raman demit ngene rembulane sumunar dadari lintang ngabaki tawang katon aku biar jayane turu sisan ora apa wanci daluwus larot smoro angin sumripit ngidit soyong gegerit mana wong kang mandang awuyung ketaman loro asmara aduh kusumo wilangan songolan kalih
Mugi welaso mring kula saung ya sepira yo Ayo Ger. yo Yo. Ayo Ger. wah sing hati-hati Ngayahi karya Ger. Woi. Wong bagus aku ngenteni tekamu marang mereka koso nyang mas sontak kaki wartamu janji-janji aku eling wong ayu sumedhot rasa ning ati lintang-lintang iwi-iwi mas tresnaku sodol ya yen ning tawang ngono lintang cahayu rumangsa tangis ing ati binarung swaraning ratri lema ngenteni bulan dadari
Aku terus. Dodokku sumo ora krasa apa padhego wong balung ngejapur paring krasa mringkang ketandang uyuh Lestari budaya. Iki lho. Woi. Terus. Terima kasih. Matur nuwun. Nyoto wancine wis mangkon hang laras wis coba wis mring aku mlaring budaya sarta kacinandra jadil lan ambarung adambang hidup mesra Luar biasa penontonku, terima kasih. Wah, yo. Matur, thank you. Sora-sora Asale saka Budra Lestari
kasih. Matur nuwun. Satu lagi bro. Ya. Sisik kidul tanah Jawa dumununge ana sekara kang nyata gedhe ombake gunung gumunung ora kendhat saben wayah kanon Jawa kang wati sambrana La la la. Katon sumonar uga nang semake bisa nyensekake. Waduh, aku kapok Pak. Iya, oh iya. Belas. Aduh aku ketiban. Kesamplung itu. Ayo deh, ayo deh, ayo deh. Wah, iya. Iya. Terima kasih Mas Sigit. Wes mas, wes mari kok. Kalau kangen gemirane kulepet angawe awe merah putih sang duwi warna iku lambang sejatine negara kita apa semertiko ada dasar apa Yo. Iya deh. Iya. Wes. Terima kasih. Ayo karang yo kesel kok ya. Iya. Habiskan. Iya, ndak selang poso, iya. Suwe-suwe. Kesel mas. Hati-hati. Terima kasih Mas Rinto. Luar biasa.
Ngaso-ngaso kendane bubar awan kok ya. Alhamdulillah jadilan sampun bubar mangke tanggapan mereka kapan Mas? Sesuk tanggal 4 atau tanggal 5. Oh isih. Isih. Isih lah iki. Oh isih to. Ono wong tadi kamu nih isih aku lho mari ya. Ora apa-apa kuwi sing jenenge tertib ngono kuwi kok ya. Halo Bos. Ya Mas ya, kitir sumilir ya. Njaluk cilok. Jadilah yang jago kreasi cok. Sesuatu pada
ciloknya ya? Ya, Wis tak turuti lho. Saya ketemu. Cilok kok golek dhewe. Ciloko. Iya Mas, iki saya kurang piro iki yo tarik Mas. Ya Mas, disulutno Mas. Yo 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 yo. Mas yo, kalem ya Mas. Liwat angin sore titip kangen ning ati nek pangapurane durung bisa nemoni ketawon kalau sampai ngerti percaya sayang aku rapat Mas, yuk bagian angkat-angkat Mas, yuk. Yuk. Ayo Mas, Wawang, tunggu Mas, yuk. Wawang semua kumpul Mas, yuk. Yo Mas, yuk. Biasanya apa Mas? Yo wis yo, kasih pokoknya yo.
Allah Gusti pangeran ngijabahi Gusti Allah ngijabahi Kuku sing dupa kang gumulut lestari dengan biasa ngebege ya si kaneka putra kangge job saking wiyaki sang resi kaneka putra awas kangge job saking yo si ayo lu yo bali mas yo awas mas lagar mas Pak terima kasih iya mas matur thank you terima kasih sisi mas rantai sikra-sikra ajaran kore keteter-teter playone sukam dene siteti ece soyo suwe soyo banget mangelake siteti banget teter si kore bener ayune soyo suwe soyo banget nganyelake si tensi banget si goreng yo ayo mas yo ayo nduk bali waras yo nduk yes wis ayo bela yo halo bela isih mas isih mendonong ya mas yo alhamdulillah bali nang wit saka kandang bali ning kandang Omahmu ngendi? saking informasi sobatnya putri saking keluarganya Kudo Lestari Budaya Marasuan tentunya Wauri Turbo Madyo Usono kita tepat itu saking keluarga Kegiona bagi Samudra Mangkomi Iku Usono juga tundur Mugi Rahayu Sami Winangi akhir wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya Lestari Budaya Dasi.
matur dhumateng Sutresna Budaya. Kanthi hasesanti Suradera jayaning rep lebur dening pangastuti. Mugi Gusti ingkang hakarya jagat ingkang maha wikang paring panjang yuswa ugi jembar anggenipun pados rejeki sehat berkah waras ayu sayuk rukun sak keluargi. Kita saking Kuda Lestari Budaya nyuwun pamit mugi pinanggih rahayu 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 matur nuwun. Alhamdulillah.